pancen api tanah Mercapada. Panggonane Mas Pecis Mojo Bronarang. Gemari palo dinawi Tata Rarja ya murah sandang ya murah pangan. Ado teka Sugih Waras Galya sing tadolai kejaba putri kenya kang durung gogrok sarine. Lah iki anggonku goleki putri kenya kang durung gogrok sarine. Anggonku lumaku ya wis payah. Durung pepanggih ya ku putri kenya kang durung gogrok sarine. Mapan kebenaran iki ana petetan yaiku ringinku sekembaran. Coba tantenane angsa ana ing sanisor ringin kene. Mbok menawi ana ku jalma manungsa aku bakal melu takon ana ndi dununge putri kenya. Sugeng Prarawuh sedaya para pamirsa. Dinten menika kula gadhi palurasinaman atas nami Bapak Untung sekeluarga. Dene menapa dinten menika derek kula Bapak Untung sekeluarga kagungan hadat nggih menika ndhawuhaken putrinipun ingkang paring asma Mbak Suci angsal ingkang kagem ingkang asma Ana. Mugi-mugi anggene jejodohan sekalian menika saged dados dodo sakinah mawaddah warahmah. Mugi-mugi sedaya anggene jejodohan menika dados dodo ingkang sakinah mawaddah warahmah. Beto manfaat kalian sepuh kekalih. Kaping kalihipun kula sedaya kala matur sanget nuwun dhateng para pengiring lan para undangan ingkang sami ngurmati mini kemanten lagi kemanten. Mbok menawi mangke wonten sak lebeting terop ingkang kula suwun pasugatan inggih sopan santunipun para biyada lan para sinoman. Sejatine jula-juli Pak. Jula-juli. Juli mawon. Ngidung cekedhik kangge ngibur ini kemanten lan kaki kemanten. 2 tahun wis ora ngidung, 2 tahun ora adu jago. Muga-muga aja kliru. Samya sugeng sarawuhipun kantun pinaran lenggah ingkang prayoga kula ngriki dulur ngaturi sedaya pamirsa mbok menawi lepat nyuwun ganyepanya sehat rakyat kuat mulane nyambut gawe ayo padha nyambut gawe dulur ayo padha sinyakas kaya produksi pangan supaya
ningkat rakyate makmur kabeh tanduran katone soho mulai maju terus ora pantang mundur karepen desane adilan sandang pangan gedong lorong eko pitungan wong arep doler rejeki mulane nyambut gawe dulur ayo padha sing ati-ati supaya urip ben ora rugi mula dadi wong lanang uga cak seneng-seneng karo wong wedok aja mara antangan sebab hukum agama iku wis ana larangan wong wedok ngono dulur ora kena kanggo sembarangan sebalike wong wedok ayo padha sing ati-ati arep nrimo blonjo teko wong lanang ayo sing gemi senajan blonjo titik iso nyukupi ekonomi supaya uripe ben bisa lestari wis ngandang titik ae nggo akeh-akeh kemlingeren sing ngewasno gel suwe 2 tahun ora aku mlaku bab masalah roh pangkon muga-muga Allah Subhanahu wa taala lancarno anggenku nemokno loro pangkon dina iki wonten daleme Bapak Untung. Enak anggonku ngedung iki ana wong kliwar-kliwer iki. Coba tak takonane. Sawangane kok tarani wong teles teki kok nggawa gendong modong-modong. Apa iki digandhong iki? Sik coba tak takonane. Kenane kaya ketoprak kaya lodruk. Oh ilahe sekaring bahwana langit. Jagat dewa jagat ing pangestu ora jagat dewa Bathara. Dereng suwe anggonku lelangganing kursi gading ngagem dampar bento den palipit kencana mewek babut Sriwardani. Ndak waspadake ana satriya kang gagah perkosa mridak-mridak. Coba tak takenane kesatriya iki. Tejo Sulaksanana tejo saksa dolanan gedhening lor wetan papan padunangan ini. Ilang tejone katon manusane kisana. Aku arep mletakon karo jeneng Rika kisana sapa sejatine nama Rika lan saka ndi pinarika lan arep nandi tujuan Rika kisana. Oh, takok aku. Sebale sapa kang dadi aranmu? Ya. Ditakoni goreng aku papan panggonane dadak dalu pitakon. Wis jamak lumrah wong takon mesti bali pitakon. Oh, ngono ta. Sampane takon aku ya aku kan areng bapakne luwih. Oh, iki tak gelegere bapakne luwih. Gelegere bapakne luwih areng semandi. Oh, dadi iki gelegere bapakne luwih sing kadunungan ana desa Karangsemandi. Desa Karangsemandi. Sebalene aku bapakne cukup teko Sogewaras. Oh, sampean bapakne cukup saka Sogewaras. Saiki kebeneran bapakne cukup diantarne bapakne luwih.
Ayo padha dinyono iki kemanten lan kaki manten. Moga-moga anggene jodohan anakku suci sekalian iso cukup sing disandang lan luwih sing dipangan. Oh, dadi bapane cukup antarane bapane luwih kojak seduluran sinira wedi. Lah, Muga-muga manjinge nang kemanten sekarone cukup sing disandang lawan sing dipangan. Ya mapan kebener. Terus saiki aku takon maneh, tujuan sampean jange nanti, Pak? Iki aku sing tak dole kejaba putri kenya kang durung gogrok sari. Ha iki mung aku durung pepanggih ya ku putri kenya kang durung gogrok sari. Aneh sampean takon iki. Takone aneh ngene. Nek sampean takon putri kenya durung gogrok sari ya ana kene iki, Pak. Nek sambi jejer iki. Oh, dadi durunge putri kenya ya ana kene iki. Ya nggo kene. Ya mapan kebeneran nek ana dalan aku tak liwat ana Desa Karang Semanding kene. Lho, aja gampang-gampang Pak mlebu Desa Karang Semanding. Sampeyan ngarep iso ta mlebu nang Desa Karang Semanding. Jangan liwat endi Pak sampeyan. Oh, dadi ngono. Bapane cukup gak kewon dalan, Dik. Iya. Tak liwat nang Marga Utama. Maksudnya Marga Utama. Marga dalan utama dalan sing bener. Aku nggo lakune kemanten sekarone ga muga ga ana alangan sawiji apa-apa. Nyucur rezeki sak lombong Bandung bebasan. Oh iya bener nek ngono Pak. Sampeyan wani mbopeng jago ngerti ndel-ndele jago Pak. Ngerti kok ndel jago Pak. Oh saiki bapane cukup. Gak kewon. Nek kon takon ndel jagoku. Tako samretele bebasane. Ada pertanyaan Pasti ada jawaban. apa niku sampean gak iso jawab? Baleno kemantenku sekarone. Bapak ilengan bubur rong piring wingi Temen sore. ta Pak? Lho temen. Yo. Awas kene Pak. Aku takon karo sampean Pak. Apa sih nek jago sampean? Apa? Ya sih jago sampean. Oh, ndase jago kena darane cepuk Mas. Dik. Maksudnya cepok Mas. Cepuk wadah Mas barang sing apik dadi kanggo madahi barang sing apik. Oh. Dadi aku menawa aku titip nang ngene iki kemanten kan kaki kemanten. Mbok nawa ana omongan gak enak gak perlu dilebokno. Oh iya. Dilebokno sing apik ae. Iku kadang barang sing apik. Iku ndak sih. Jembele jago, Pak. Jembele jago ku manjing nang ngene kemanten lanang iki. Kok iso manjing kemanten lanang? Kena darane Mas dilempeng. Iya. Muga-muga kemanten sekarang aja njatono lempengane wong tuwa lanang antarane wong tuwa wedok. Dikongkon ngalor-ngalor, dikongkon ngidul ya ngidul. Ngono ta. Iya. Iku jembele jago. Jenggere jago. Cengger iki langgo nisor ngene. Iki manjinge nang ngene wong wedok. Manjing ini kemanten wedok. Dina iki sing ati-ati, gemis titi ati-ati. Senajan obrojo sethithik ya trimo. Iya. Dikayake ya trimo. Kudu nrimo. Lah kudu trimo. Nrimo ing pandhe. Iku jembele jago. Motone jago, Pak. Motone jago kena darane merah delima suta ludira. Oh, mau jenenge nyawake. Lho jago kowe. Apa maksudnya tadi merah derimo iki? Merah maneh ludira mata. Oh iya. Mulane aku ngarep kemanten nggo kemanten lanang, gak ben-ben. Sadurunge tak delekno dina sing apik utawa wulan sing becik. Supaya lakune kemanten gak ana alang sawiji apa. Gak ana alang sawiji Ya. apa. Lucur rezeki tak melando. Iku motone jago. Gulune jago, Pak. Jangga 5 perkara arane gulu. Maksude jangga 5 perkara. Manjing manungsa urip iku tujuane dhewe-dhewe. Nanggap sak nanggap dhewe. Iya. Nandur sak nandur ya dhewe-dhewe. Ana sing seneng kepayan, ana sing nanggep kerawitan. Iki Tujuane dhewe-dhewe. dhewe. Iku sing gulune jago. Larang sing jago, Pak. Rawise jago kena darani cindiamo. Sing darani cindiamo, Pak. Manjing kemanten sekarone kawin sepisan iso dadi kaken lan nenen-nenen. Oh, Dadi sak amoe babasan. Mulane pesene karo kemanten ya kawin pisan dadi ngantek kaki-kaki lan ini. Iku sing darani cindiamo. Suwiwine jago Kablak wengi suwine jago kuwi. maksudnya kablak wengi. Mulane jagoku kaban-ban sak durunge. Iya. Jam 12 bengi gak gelem kloro. Gak gelem kloro. Gak gelem kloro. Nek kloro jam pira, Pak? Nek kloro jam 12 sapi turute winangka nggugah prawan antarane Joko. Oh, kluruke iku nggugah prawan, Ya. nggugah Joko. Joko tangiyo nyambut gawe, prawan nang tangiyo ada. Nggugah prawan nang Joko. Buntute jago. Buntute jago kena darane tebu seneret ya kena tebu sauyun ya kena. Maksudnya tebus sauyun. Mulane bebasan biyen nggih. Nek prawan biyen sapu jagat. Iya.
Prawan sak prawan ora nyapu nggo lantaran wis ana dawane. Ana dawane. Ana dawane. Lah ini napa Lho dawane, ya, Pak? dawane prawan biyen ku ana. Dawane piye Pak nyeperan biyen itu? Nek prawan biyen ini. Iya. Bismillah nyate iso nyapu. Nyapu. Gak nyaponi laran, nyaponi syukur sakitku. Syukur sakitku. Cidek jodohku ado belai. Oh, dene ado blane cidek jodone. Rong dina. Cowok-cowok ngelamar. Kok biajek. Iku sing darani buntute jago. Sikile jago. Sikile jago ku nek darani sangga bumi. Maksude sangga bumi. Manjing kemanten lanang, Dik. Lho, manjing kemanten lanang. Dina iki wis duwe tanggungan ayo sing enteng sikile. Oh, iso nyukupi sandang karo pangan karo sing wedok. Nah, kudu sing sregep nyambut gawe, aja lereng. Budal nyambut gawe. Lah, drijine jago. Drijine manjing nang ngene kemanten wedok. Oh, saiki manjing wedok. Bolak-balik kemanten ae. Iya, manten wedok. Dina iki wis duwe ana sing nanggung pebasane duwe bojo. Sing ati-ati, gemi setiti ati-ati. Senajan dikae kaya titi ya trima. Kaya akeh ya malah matur nuwun. Ora oleh wedok, oleh padutan gak oleh. Iki sing jare drijine. Kukune jago. Kukune jago ku manjing kemanten sekarone. Manjing kemanten sekarone. Maksude, ayo sing kukuh senajan ana tangga omongan gak enak gak perlu digugu. Ya, tangga iku gak mesti kadang-kadang ngaco lah. Gak perlu digugu. Ayo sing kukuh iso nyusun rumah tangga iso nyusun rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Iku sing bener Pak anjene. Iku darane kukune jago. Pangkringane jago. Pangkringane jago kuwi darane dalem madu gondo. Dalem madu gondo. Maksude dalem madu gondo. Kon lek gak percaya munggah nang ngene panggung nang ngene kuwi. Ambune ya harum ya harum ya gandane. Lah, niku pangkringane jago. Pangkringane jago. Pakane jago, Pak. Mas dilempeng paribasane. Jadi sembarang kalir ana dipangan. Ana dipangan. Ana titik dipangan titik, ana akeh dipangan akeh. Akeh dipangan kabeh, Pak, kanggo meni barang. Iku sing darani pomben. Saiki karep takon pombene jago. Oh, pombene jago ku gak sembarangan, Dik. Iya. Gak angger banyu. Oh, ngombene apa gak banyu, Pak? Ceplik. Oh, gak gelem. Oh, apa ngombene jago, Pak? Pombene jago ku nek dari banyu suci. Maksudnya banyu suci. Mulane kemanten sekarone wis disuteni Bapak Puru antarane Bapak Mudin. Walah. Dhisik diwacana dua kalimat syahadat sing unine asyhadu alla ilaha illallah. Berarti suci teman. Suci nyara. Diwacana dua kalimat syahadat. Iku pombene jago sampean. Wis. Saiki wis cukup anggen tak takon sampean Mang Jago. Iki gawane iki kan nggawa Oh, ngene Dik. ya apa merenyek Cara biyen pancen ngono iku nek diarani ongkek. apa ongkek iki, Pak? Ongkek iku pebasane wong duwe gawe aja sampe kaongkek tiba muri. Oh. Nah, dipikir-pikire kekuatane ngene ya ngene. Cukupno kemampuan. Nyukupno kemampuan. Iki derok. Ngaron sadurunge omongan kloron Dik, tangga-tangga durung ana weruh. Mek omong-omongan kloron besan lanang antarane besan wedok. Ditutupi kerakep sinarane omongan wis mateng ditutup mak kerakep. Terus. Nah, terus omongan. Entong, Pak. Entong mulak-malik pikire wong lanang Dik. Ya dina iki mulak-malik wong tuwa. Mulak-malik pikire wong tuwa anakku ki duwe wong dodo tak tanggapno apa kene lha. Ilir wis diselir-selir sadurunge Dik. Wis iki anakku lanang iki wis nyilir-nyilir, iki arek iki ayu. Rumane ya apa nang ngene tumerep keluargamu. Terus Iyan wis diyane omongan kloron terus diyane omongane. Heeh, diyane. Senajan kan tak sebut Pak kukusan. Kukusan iku winangka manjing nang wong tuwa. Kayo dikukus senajan iki anak mantu bebasane. Iya. Kaya Mas Untung antarane mak lanang kan anak mantu. Aja dianggep anak mantu anggapen anake dhewe. Wis cukup Pak, anggenku takon sing tak jawab kabeh, tak gawane jagone. Iya. Sebalike Dik. Iya. Oleh ku takon oleh menjawab nganten ndelomos aku ya. Aku malu takon ana sampean. Mulane aku takon malu sampean. Wong duwe gawe nganggo dipasang mayengan terop iku apa? Oh, iki jare terop.
Terep iku mau tak ibaratno wong duwe gawe iku takaruk. Oh, meruhi Joko Tarub. Takaruk nglumpukno sanak kadang lan keluarga silaturahmi butuhe iku. Nah, Sing dhuwur ana to bakal iku dhewe meruhi sing babat desa Mojo. Oh, sing meruhi sing babat desa Mojo. Aja ngantek ganggu. Soal desa iku Kiwa tengen ana wite gedang raja antarane gedang pulut. Oh, iku tah. Iku gedang raja karo gedang pulut. Artine Aja darna gedange gedang raja iku artine dina iki kemanten loro sekalian iku dadi raja kemanten. Piye gak dadi raja mangan didulang. Mangan sak mangan didulang. ngombe dituntun. Salin Dadi raja kemanten. Lah sing gedang pulut muga-muga ae anggone rumah tangga iso raket. Kawin pisan dadi kaki-kaki lan ini. Ngono, Pak. Wis saiki cukup anggen sampean takon jagone tak bopongi. Lho, bopang. Duh. Gak dibopong piye, Pak? Njaluk apa maneh? Aja gemampang bopong jagung. Kon kuat ta tebusane jagung. Njaluk piro? Njaluk pirang juta ta tebuse? Tebusane jagungku gak jutaan, Dek. Piro? Satak sawe sejampel suku selawe. Oh, mayar. Apa artine Manjinge nang 23 wis 7 kecese 7 seteng. Manjinge nang dina 7 pekanan gangsal utawa dina windu utawa taun. Oh iya. Tajope 8 manjinge nang ngene taun. Sewindu 8 taun. Iya. Tajope maneh 12 manjinge nang ngene taun. Setahun 12. Aja jarane setahun nek gurung 12 wulan. Terus tajope maneh 30 manjinge nang ngene wulan. Saulan kan 30 dina. Terus tajope maneh 7 manjinge nang ngene dina pasarane dina. 7 pasarane. Aja jarane. Terus tajope maneh 5 manjinge nang pasaran. Lah, pasaran kan 5. 5. Karek 3. Tok takono karek 3. Iya, 3. Telu ki manjinge nang ngene kemanten kaki kemanten. Iya. Lah, Sing siji manjinge nang ngene wali. ana nganten lanang wedok gak ono waline. Gak iso mlaku. Oh, dadi lengkap Pak. Ya. Makane anggon sampean njono masalah jago ya wis lengkap. Ya matur nuwun, Pak. Wes saiki matur nuwun mbok menawi ana keklirune. Iya. Anggene madono loro pangkon nggih ya nyuwun agungipun sepuro karo mulai napa taun-taunan mboten nate untungan tasih eling ngoten nggih. Monggo jabone kula bopong sampean ganti gending udan jateh. Ngajeng kanggo ibu-ibu nemburi to gak sida nek ngono. Wis dilebokne nang pawon. Arep mosok aku ngetut nang pawon rek. Nggih pun matur nuwun as well. Sip. Nuwun sewu.
Pak Untung nuwun sewu Pak Untung kali Ibu monggo baris enten ngajeng. Mbak Manten, Mas Manten turun dari pelaminan nggih. Ayo, sebentar Pak, sebentar. Jenengan ngriki mawon Pak. Pak Untung ngriki. Ibu Darmi, ibu-ibu terima tamu mana? Ibu-ibu terima tamu. Sing rumangsane dados terima tamu monggo ngriki baris, ngriki mawon. Ibu-ibu menawi kundur, bapak-bapak, monggo salaman pamitan kali besat kali manten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampai Mas Yunus, sampai ngaturaken sugeng kundur sangya pangombyong keluarga besan ingkang sampun kepareng rawuh kanthi mardu-mardi kaning penggalih hanjenengi salebeting rerangkenipun upacara wisuda panggih penganten kekalih Daud Suci Bilqis Rosida Effendi Sarjana Manajemen Dalasan Bagus Tri Rakamat Maulana sakundur panjenengan saking pahargyan punika lampah panjenengan sedaya mugi tansah pinayungan kawilujengan tan wonten pringga bayaning marga kalis ing sambe kala ngantos dalem panjenengan sowang-sowang. Matur nuwun sugeng kundur tansah kebak rahayu saking ngarasanipun Gusti Kang Maha Agung.